Kowe le balik kesuwen. Sinuwun Mandura wis gawa Nenggala. Iki Bagong barang melu slira-slire nang kene. Nyus. Pecah sirahmu. Lho, Gong, heh? Slamet kowe. Aku ngojek e. Wah. Ngojek, ah, kowe asem kowe. Aku sogah melu tro nek carane ngono kuwi. Kowe iki nek ngejak wong ki kelingan, ora micaki. Sinuwun Mandura, Petra ora minggat klepat, aku bingung aku. Prabu Baladewa saya cedhak, saya cedhak. Ana tukang ojek langsung tak cengklak. Lari, Mas. Kono ya langsung gas. Weng. Aku ning nengok ngiwanengan kok rindih banget iki. Bul montore Yamaha 75. Suarane tok le banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa lho. Lho. Ndara Baladewa nyelip ojekmu. Ah, aku ora ngerti. Aku kurdung bagor e. Dadi kaya numpangke wedhus. Aku langsung nek ngejak wong ki kelingan truk. Ya ora ya ngapura karang ya. Wis yo mulih yo. Hah? Mulih. Mulih piye? Mulih lapor bapak nek ora entuk gawe. Terus mung perkara Baladewa nggawa Nenggala, kowe wedi. Ha mestine wedi, Nenggala ki pusaka kadewatan, pusaka ampuh. Ki lho wong nek ora tau ndelok critane para ulama, critane para pinter. Pusaka ki ampuh saka kareping sing gawe urip. Pusaka ana dayane saka kersane sing gawe urip. Kowe ngerti ra? Tau diceritani nang sekolahan ora? Apa kowe suwita ning gone Pak Kiai diceritani ta ora? Apapun sing dumadi nang donya, iki eneng dayane apa wae, kuwi saka kersane sing kuwasa, saka kersane sing gawe urip. Contone, nalika Nabi Musa doyak-oyak tentara arep dipateni jaman semono, entuk firman saka Gusti Allah, Musa, tongkat kuwi sabetno Laut Merah, disabetke dadi belah. Kuwi merga saka kersane sing gawe urip. Iso lho truk Nenggala kae, kowe maju methuki Nenggala, terus Gusti sing akarya jagat Baladewa kok pakartine sak ngisoring dramakan. Baladewa pakartine elek. Nenggala ilang dayane. Cocoke kowe, kowe ora apa-apa. Lho, ora gleleng, ora. Saya mulih wae. Aku ora percaya cangkemmu. Ngayal wae. Lah nek pancen kowe wani maju, aku ora nggo, aku ora ana masalah ora Baladewa. Apa? Aku ora ana masalah ora Baladewa. Lah mau padu ning kedaton mau padu apa? Lho, aku kan le nantang. Kowe iso nglangkahi bathange Petruk. Kan ora muni bathangku. Ha ta? Lah aku kan ora nantang. Aku kan om mlayu. Kok sagoh? Kowe iki nek omong ngono kuwi nek aku ketaman mati tenan, kowe seneng-seneng. Truk, kowe iki kakangku kok aku seneng-seneng ki nalare piye to? Lah iso wae kowe seneng-seneng. Ora. Ning aku njaluk kowe aja mundur. Isin aku nek kowe mundur. Oke. Wis tak lakonane, mati yo men. Ha ngono. Goleki gaman. Oke. Manut apa aku? Manut kowe. Ya. Bendo. Kita jileke bakul degane ya sak karepmu. Kurang gayeng ketok iku. Wis iki wae gayeng. Ya. Gawane. Karo titip, Gong. Apa? Dompetku iki nehno bojoku. Omong bojoku nek aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan nyewu. Omongane aku mati. Oke. Ngono kuwi lho. Ikhlas ro nyawane nglabuhi bapak. Ya. Al-Fatihah kunjuk Ki Seno Nugroho. Bismillah. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe, luwih-luwih saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Kulit urip Ngamarta ora tentrem mergo akehing para kawula ingkang padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta, nggudel bingung nungsang puyang, numbuk bentuk sakarepe dhewe. Wekasan mentala karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo waton kasembatan kang ginayuh. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta ki saiki krisis moral. Ngoten niku Bapak. Bapakmu ngerti moral. Ngertos nika niku arep piyayi ra sekolah ning mergo srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora mergo saka sekolah. Srawung niku nek jembar srawunge ora beda-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Mergo nglumpukke ngelmu saka kanca ruwange niku ngoten. Iya Petruk nggih. Lah terus kersane bapak aku arep dandan-dandam negara Ngamarta. Mergo sawangen apa ora gawe perih ati papan-papan pamulangan, papan-papan panembah ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mung perkara bab sepele wae wekasan mentala ngilangki karo nyawa kancane, nyawane sedulure. Wah, kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe, Tru. Ngamarta ki tak etung amung sak uruping damar, sak umuring jagung, nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah, mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula. Bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku nuwun sewu, napa-napa sing nyukupi anak-anak kok arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikan, "Ku sik, Tru. Sadurunge kowe kaget, aku bangun kayangan ku ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana mutiara, mutiara jamrud hergeni ora. Ning bangun kayangan ki ming sanepa, sanepaning tembung. Mergo kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak kamanunggalan, ayem lan tentrem. Ora ana rasa memungsuhan ki urip eneng kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ing negara Ngamarta." Wonten niku. Lah terus kula matur, "Lah terus kersane bapak pripun?" "Syarate kowe tak kongkon." "Teng pundi, Pak?" "Sowana ndara-ndaramu Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat kelima sada." Mergo ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pengarepe. Nek pengarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mriksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa, kuwi ndadekake rasa gumregahing para kawula merga digatekake karo pengarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan mresani para kawula anggenipun sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula, nek perlu ditanting. Ngoten. Rasane ditanting. Kawulane menika rasane ditanting. Kowe kurang apa, kowe butuh apa, lan sing tok karepke piye. Niku mengke bakal metu kabeh penjaluking para kawula. Ora kok mung ditampung, ning dilaksanakan, tegese diwujudi ngoten. Iya, Petruk, nggih. Mula sowan kula saking Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumeh dados Nalindra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacat, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Sak sampunipun dados Nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dhateng masyarakat, bantu dhateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula. Ngelingi panjenengan lenggah dampar menika amargi sumantenipun para kawula. Aja ming para-para Nalindra sapepadane sing disrawungi. Panjenengan dumeh dadi Nalindra terus srawunge karo Ratu Ndorowati, Nalindra Mandura, moh srawung karo para kawula. Ngoten niku mboten sae. Menika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada mujudaken negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk, nggih. Rampung, Gong. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara nggone dhewe kae bar pidato terus sumene, Truk. Sumene pisanan sop. Wah. Kok sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi. Iki nang kratone sop. Sop sepatu gelem apa? Sul. Sul sepatu kok sop sepatu ora. Wis kari ngenteni Petruk dalem Pandhawa kuwi 5. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya Petruk. Oh monggo menika langkung prayogi. Werkudara. Nggih. Penemumu piye bab ature Petruk? Kuwi becik lan apik. Petruk. Nun. Yen bapakmu arep bangun kayangan, yen perlu probaya aja metu saka bapakmu. Jodipati mbok tawu bandane ora bakal wegah. Waton kasembadan penjangkamu. Alhamdulillah. Proposal 1 masuk. Ponokawan Petruk njupuka saka Madukara aruwa bakal wegah Petruk. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Monggo bidal dhateng Karang Kadempel. Petruk yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Waton kelakon penjangkamu. Lah piye, Gong? Truk, engko nek tekan omah omong bapak ya. Omong bapak piye? Aku bendahara. Kowe iki anggere ana danane nglumpuh kok mung arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake bapak iki mung aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, aku pokoke aku nyekel duit ki setitik kok. Ya syukur. Paling pol tak playu. Sinundrawati kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada menika kangge menapa? Bakal kanggo srana waluyaning Praja Ndarawati, krana Ndarawati ketaman pegeblug. Mula kowe ngerti dhewe pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake, sing tiba mburi kudu tiba mburi, ora kena dumeh ana apa-apa. Sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petro. Wo, lah wis. Gong, ayo mulih. Mulih piye? Ha iki ora sukses. Arep didukung Ndara Werkudara, Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani, ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Terus Sinuwun Ndarawati ngopo rawuh mrene? Negarane ketaman pegeblug. Ha terus nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada. Engko ngopo? Kok ngoyak wae to? Iki pertanyaan wangsulana. Iya. Dinggo tumbal negara Ndarawati. Kok ditumbali mergane ketaman pegeblug? Kawulane iki ngrekoso uripe. Isane Waluya Nirmala Temajati nek ditumbali pustaka Jamus Klima Sada, paham? Matur, Truk. Kok matur piye? Kanan iki terasa ganjil, Truk. Kok ganjil? Iso matur ora kowe? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur. Kowe iki mung iso omong ning ora iso goleki solusi terbaik. Mundur ne. Heeh. Kok teles to, Gong? Kathokku teles e. Mbok yo ganti ora. Aku sing matur. Ya, ora gawe masalah. Ora, rasa kuwatir. Nampen nggih, Den? Iya. Ponokawan Bagong, nun inggih. Arep ngopo Ponokawan? Ajeng menyiliki kidik. Apa, Tru? Menyiliki diki. Kaya keru e. Ajeng niti preksa pangendika panjenengan. Bab sing ngendi? Jare wau ngendikanipun Sinuwun Prabu Ndarawati rawuh mriki mergi negarane ketaman pegeblug. Iya, Bagong. Terus nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Selanjutnya Koko Prabu rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? Mangke riyin. Nun sewu nggih sinuwun. Sing jeneng pegeblug menika dipun dawuhaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah, dikandhani apik-apik wis ora gelem, anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Malima dilakoni wonten papan mriku. Mula Gusti paring pegeblug dhateng papan niku merga menungsane wis ora iso dikandhani. Niku ingkang disebut pageblug. Iya. Lah saniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati paring dawuh nek negarane ketaman pegeblug. Upama ana pegeblug lho, upama niku sing ketaman negara Ngastina. Merga Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. Iya. Ning Ngastina sing ratune angkara murka kok tenang-tenang saja. Malah Ndarawati nuwun sewu. Ndarawati niku pepethinganing negari. Apa ta sebabe kula matur pepethinganing praja? Amargi Ndarawati niku sing lenggah ora ratu biasa. Ning ratu luar biasa. Apa ta sebabe disebut ratu luar biasa? Mergi Sinuwun Ndarawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu niku Dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang apa, Tru? Halo ya kowe. Areng kabagyan dhateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora ketaman pegebluk. Kok Ndarawati sing nalendrane ketitisan dewa kok ketaman pegebluk nika nuwun sewu. Perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Merga saniki ngaten sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti, runtang-runtung saben dina ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Mula saniki ampun nganti gegabah, ampun nganti sembrono, arepa panjenengan nganggep menika ingkang neraka, pendak dina kumpul kalian para Pandhawa. Ning sinten ngerti? Ngoten. Atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik saka apik dadi elek, saka elek dadi apik, niku mung kantun ngedhepke paningale tok. Cek ngoten niku wis malik atine Sinuwun Ndarawati. Menika ingkang sepisan. Iya, Bagong. Ngampung pindho rada seru, Gong. Ngelih. Tanggo bengok-bengok lara ya weteng kula. Ayo mau didhawuhi ora gelem kowe. Oh, ya wis ora apa-apa. Kuat-kuatke. Heeh. Ingkang angka loro. Sakniki niku akeh sulapan. Sakniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi sakniki nyewake. Merga sakniki akeh reog. Nuwun sewu. Ampun gampang percaya. Mula Nalendra Lenggasini Waka menika aja nggunake netra lair tok, ning netra batin digunake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Ndarawati sing palsu, nuwun sewu. Pustaka Jamus Klima Sada iso digawa dening Sinuwun Ndarawati, mongko jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu, terus sampeyan kelangan pustaka Jamus Klima Sada. Pusaka Jamus Klima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan pustaka Jamus Klima Sada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ha ta, Tru? Heeh. Menika leres lho kula sing ngomongke. Mula kudu kedah ngatos-atos. Ngaten? Ning nek sampeyan rawuh tarang Karang Kedempel niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mangpareke Sinuwun Ndarawati ya kena. Ajeng mangpareke Petruk kalih Bagong ya ora apa-apa. Niku purbawasa wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Dasamuka. Bharataya. Gong, hei. Darma Kusuma. Ngoten. Kula aturi menggalih. Mboten pripun-pripun lho niki. Niki ping ngemutaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendra Jala mungsuh ingkang maraja saka sela-selane Garu. Sapa sing ajeng cilaka Sinuwun Pratri Menggalih? Panus maning jajalanan sukertaning bawana iblis lah. Alah dalah. Lah kok dadi Bagong ucape ndrewili kaya grojokan nyerwete kaya bece semono pategalan. Wah, langap-langap ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Ndarawati. Parat. Tru, gentenan, Tru. Gentenan piye? Oh, kowe sing muni-muni kowe sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki. Asem iki. Waduh. Iki senengane ora nggagas kok. Neng kene eneng sapa iki ora nggagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene kono Sinuwun Mandura. Kowe mau guneman piye? Ah nggih, saking ngarep tekan mburi niki wau akeh banget lek kula omongke. Gong ora cengengesan kowe di glandang nenggala modar kowe. Ya kene to, Tru, aku iki nek dinesane wong ora iso wangsulan e. Lho. Ngene to. Ngene to diwangsuli, kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Mbok diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mung gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Lah kok gawe masalah? Ha senenge. Ndak sepi kahanane. Aku iki nek ora tak gawe masalah iki gawe Satrio. Ya. Tenang wae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petro sing maju yo. Kula sing mburi kok. Wis gak wangsulan. Ya Gusti alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyuwunaken pangapunten adi kula Bagong sinun. Bagong niku lare ndugal kewarisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong niku nek digagas marai mangkel, marai nesu pun mboten usah dipenggalih. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho, Bagong rasane mengke Prabu Ndorowati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali ngunake Prabu Ndorowati. Kuwi dadi murkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trima yen to adhiku Ndorowati diunah-unahi karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah le ngrembug kono. Aku wis pet-petan ya, Tru. Ah ngopo mergane? Ha iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe nyoba nyuwun ngapura dhewe. Gah, lho. Aku iki mbok nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Wis ayem ora ayem. Wis nguneke aku wong edan. Mau aku teko duneke ora tata krama. Ha iki terus piye? Wis waneni wae. Waneni dengkulmu mlocot kuwi. Sing arep wani Rusinun Mandura sapa? Aku wae kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulih. Iki piye to Gong? Wae nek ora wani alah dene, Truk. Waneni. Nek Gusti Prabu Prabu Baladewa muntap, aku sing nandangi. Sisan gawe ngarep kene. Kene, aku dadak kokean omong. Nek wani ge wani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi ra usah melu-melu. Saiki endi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Lho. Karepe piye? Lho, sermu iki piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu iki piye? Kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati? Mboten. Lah kok kowe ngunek-uneke? Kula ora ngunek-uneke, mung ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Ha mbok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo githae. Bapakmu kon nyawang karo cengele. Bapakmu ki mengkere gedibal 27 wong elek nyolok mripat. Mung batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong, gong. Ngapa? Kowe iki ngopo ya menteteng barang iki? Oh nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho truk iki. Iki sing dunekke bapak. Bapak ki tak sembah. Bapak loro tak presake. Tak tiraki tak gawake intip. Men bapak iki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semangkean kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem diundang bol, kon ngundang ambeien. Wes. Bagong kurang ajar tenan. Wes meneng tro, nek ora wani metu sana. Kono metu sing aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja sewiya-wiya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedibal 27 wong elek nyolok mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lahir pancen kere. Pancen gedibal 27 wong elek nyolok mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kuwi ning KTP ki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif kok takonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya, Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru, Bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, Arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi, kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan sarwa apik pol. Kowe nek piknik ming nang mall, ya ta? Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nek ngene omku. Lho, om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngece karo bapak ditonton saka baten kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok sewenang-wenang karo aku ki maksudmu piye to? Kok kowe sewenang-wenang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis iso ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sampenakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe nek ngentuke swara 40, kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa? Ora, seprene aku ya mung mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes, nyes, nyes. Jijik kok ora. Aku mung nagih Baladewa. Kene iki tak cor, kene iki tak aspal. Wah, kowe iki nek arep magang janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dumeh sampean duwe derajat pangkat, dumeh sampean duwe kelungguhan, kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula, kowe tak demo jengkelang kowe bol. Akon piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darma Kusuma mula tak jak salaman kuwi ora nesu, mergo dheke ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dheke tukang ngomong aku, dheke sing ngayomi aku, dheke sing ngesui karo aku. Aku juragane. Ah, ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2. SD ora tau lulus kok. Pirang taun SD kon? 8 taun e. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Wah. Kurang ajar, ayo gurune mureng-mureng. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono tok. Biar kurang ajar kuwi. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar, diajari Semar ora. Ayo Mawang Sulan. Jane sampean ngejan apa? Wah, panuswaning jajalan. Kowe saya ngino Maranata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngias Maranata Mantu Prabu Baladewa, wetok. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara nawa? Sapa sing cilik gedene sanga kuwi kadidene Baladewa menang boyong pustaka jamus miang jimat Lima. Piye kuwi le omong kuwi? Ala coba jale. Mbok alon-alon wektune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene sanga kuwi kadidane Baladewa menang boyong pustaka jamus miang jimat Lima. Tru. Aku ditantang e, Tru. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ah ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono uga aku, Mas. Semono uga aku. Kowe iso gawe bali Bagong nek iso nglangkai kuwandane Petruk. Ayo walarisan. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak ming tetengok. Nah Petro niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing gawa Petro. Dheke jajan ya kula ming turan. Malah tak patekke. Lah iya lah saiki karepmu piye? Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo. Ning gandeng niki wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojogan. Petruk wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petruk niku kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Ha, itu baru jos. Kakung, nun, ora demek-demek arep gelut kok demek-demek. Lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nendi papane wong neter kadigdayan? Lho, sampean krungu to kula rasane? Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Padake nyepelekke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petruk mungsuh Prabu Baladewa, sampean kudu mungsuh aku. Nek kowe mungsuh aku ora imbang, wah aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel ning seneng to? Mbuh. Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasah larang-larang wong edan. Gene guyu. Nek kowe mungsuh aku kowe kalah. Sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak tamani senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra, tak babet nganggo bendho mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya, terus kowe tak tibani senjata cakra dies. Kula mati. Iya, terus sampean nggawa Sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Lho kok ora duripke? Lho, mungsuh kok kon nguripke iki piye? Mungsuh mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sida ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ora gelem urip. Wis rasah wae. Malah rugi. Tiwas mungsuhe mempeng kene ora urip awe. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petruk. Sinuwun Mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal Jawi. Ngelekke kalih Petruk aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya iya Bagong aja kaya bocah cilik. Pun ngantos enten napa-napa. Iya Bagong. Sareng bareng bareng. Piye, Den? Iya. Piye, Gus? Iya. Ndara? Iya iya. Piye, Den? Iya Bagong iya. Kapan kae? Kapan? Mboten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petruk nesu. Lemarine dibuang njaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kok Petruk sapurae doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok ya dipenging. Ngangge wong kula penging ning sing ngejak jajan kula ya. Oh. Lah ya wis. Atene kula ora madhang nek menging. Iya iya nggih. Pun ngoten mawon sinuwun. Iya iya sing ati-ati. Ana nggih. Iya iya sing ati-ati. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Barang iya sing ati-ati. Nganti jengkel kula niku karo Petruk janjane. Ora janjane kowe iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bola-bali kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagong nyo 10 nggo tuku es ngono. Bagong nun Ratu Siniwaka ora nggawa duit. Waduh. Sampeyan ya ora? Ora. Walah, tipis kabeh. Ora duwe. Alah, ro ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel wae. Rong, petak dasmu. Mboten, mboten. Kowe Patih Andakawana. Inggih, Ki Lurah. Walah, kowe kok seba ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggo dhuwit 300 lho. Kae, apa memper kae? Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah Ki Lurah. Kene tak silihe. Ngunduraken benjang menapa? Njaluk Kresna. Oh inggih. Ngestakaken dawuh. Wong edan, batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang rak ya isin to Werkudara. Kresna kok utang Andakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Iki tumenggung sapa iki? Kae malah isin njaluk tumenggung barang kae. Anu kula menika wis rasah ngaturke jenengmu sapa. Kowe ngerti to aku sapa? Aku abdi kinasih negara Ngamarta. Aku ki wong duwe derajat arep batur ning aku duwe kedudukan. Inggih. Njaluk dhite. Lho lho lho. Namung wonten 50. Wis kene 50 ora masalah, sing penting lemu dadi tumenggung lancar ya. Nggih. Ngunduraken benjang menapa? Njaluk Werkudara. Oh inggih ngestakaken dawuh. Wah, gecek ndase tenan. Buang perkara. Yayi, kula wonten paring ngadhawuh. Klilanana kula nyuwun pamit. Amenggak kamurkanipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu. Ing ngatos-atos mugi-mugi negari Ngamarta mboten wonten nelampan menapa-menapa. Werkudara. Nggih. Ewahaya ing pambudi. Kepiye munggo penemuning Siadi? Apa bakal ndak caosake marang Koko Prabu apa bakal ndak paringake marang Petruk? Barep kakangku. Werkudara piye? Aku percaya marang kabijaksananmu. Bakal mbok paringake sapa? Aku percaya kabeh wis nganggo petung. Dimas nanging saora-orane Siadi matura kudu apa dhisik ingkang ndak tindakake. Koko Prabu kula aturi manjing sanggar pamelengan sasana panembah. Gandeng menika sampun wanci bedhug. Kula aturi nindakaken panembah. Ing wanci bedhug tengangipun sasampun menika ngagengaken asmanipun Gusti Wungsal wangsul marambah makaping-kaping. Satemah samangke pikantuk tirta wening penggalih paduka saengga saged mutusaken badhe kaparingaken dhateng sinten pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Yayi Arjuna iya pun ngakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kang mangkono Werkudara budhana kang padha seba. Ingsun kundur ngedaton. Ya estake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryosena. Purna gatining paranggilan. Salosa kundur daton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gamparan gading. Kadheraken sangganing peromban cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Palukon lakuning lekaso kita linuting kidung. Kadung kadereng amomong memangun manah rahayu. Oh. Mulih yo le yo. Hah? Mulih. Mulih piye? Mungsuh awake dhewe iki ora baen-baen. Nek sing nantang karo Petruk mau Sinuwun Mandura, ning bareng aku ngematke Sinuwun Mandura metu pagelaran jaba ora pangling. Lah kok Sinuwun Mandura kok ngawe karo putra-putra Pandhawa. Utamane putra-putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja, Ndara Galukaca, Ndara Antasena. Iki nek aku maju ora urung aku mungsuh para putra-putra Pandhawa, aku isin, aku wirang. Aku wong tuwa lho, Gong. Nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa, aku isin, ning nek aku menang kuwi dianggep wis sak mestine aku menang. Mula ayo bali. Terus nek bali ngrampungi masalah, heeh. Ngono wae piye? Terus nek bali perkarane rampung. Kowe bali ora gawe gelo atine bapak. Ngono apa piye to? Ya mesine bapak iso nampa kahanan iki. Bapak lek arep bangun kayangan ki serius lho, Truk. Ora mung gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku sowane negara Ngamarta, kuwi wigatine supaya apa sing didadi jangka dening bapak iki kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mulih, kowe matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong Pandhawa, ora iso mboyong pustaka Jamus Lima Sada." Bapak iki mung meneng wae. Bapak ora protes, ora nyeneni kowe. Malah mesti bapak ming mesem. Ning eseme bapak kowe ora iso ditebak. Kowe iki mesem lara apa mesem bungah kuwi ora ngerti, Truk. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bungah, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak ming niteni nang ati, Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Ha ning sing maju dudu Ndara Baladewa iki. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe ming anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok kowe mundur ngawa. Ha ning kae iki pepundhenku. Wis ora usah ngurus pepunden. Nek pancen anak-anak Pandhawa arep mbelani karo Baladewa, rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Aku mungsuh Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, ha pendem. Wis kok le mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Truk. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo nang omah ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati ki dipitung dadi telu, mati utama, mati madya, mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tuwa, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadhang swarga. Kowe nyawamu metu cul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Lebokke swarga tanpa mampir ning neraka. Mati utama, mati utama. Nek mati madya, nek mati madya ki Antarja diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati telu. Lho, ora glerek. Petruk menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral kok spiral. Oh, piye ora glerek? Ah ora, Gong. Awar bali wae. Aku ora penak nek mungsuh anak-anak Pandhawa. Mungsuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih. Mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujude. Aku lu wong mati mbangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ora iso ilang, Tru. Arep diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakale ndek rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati-mati ya. Lho, aku kowe, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kowe ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora sawedi, aku gandeng nek omong ting plecot. Heeh. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus, engko nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. Iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku moh nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelekke putra Pandhawa. Nek ra gelem, ah sikate. Ya. Kowe nang ndi? Aku nang mburimu. Ya. Tak salin sik. Ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Kowe ki edan kowe iki traininge sapa e? Mbah mau semampir nang dol desa ana iki tak saut e, Tru. Ngene iki rak trampil nek kerangan. Oh iya, iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe sikane kabeh. Ya, oke. Neng neng kene lho. Heeh, heeh. Antasena. Iya, Truk. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedhakan niki kok panjenengan limandheng kula kok kaya nawung duka. Kowe tak takoni, Truk. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya. Oh nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap pendha sekecap mangsuli pengendikaning Siwa Mandura. Leres. Mula kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Kowe ora iso njaga marang derajat lan martabating para punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo punden Mandura. Petruk, mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak leboke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Gong, gong. Ayo gong. Sik wetengku lara, Petruk. Wetenge lara. Aduh. Kenapa ta iki mau? Waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni. Ja omong-omongan sik, Truk. Diulur wektune engko nek mari sikate, Truk. Oh iya, iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Truk? Waduh tak jagake. Jagake dengkulmu nek lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja mung nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye, kanane piye, awal mulane piye, niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing tok ngandhake sampeyan ming bela karo Sinuwun Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku sowan teng negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo bapak, Petruk, syarate Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miang jimat klima sada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manu Darma Kusuma wis ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petruk, ning Mandrawati. Lho, sebabe napa? Ndrawati ketaman pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancel galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Ya nek Kresna tenan, nek Kresna palsu, pun selak sak piturute. Ngandhake nek Ndrawati ora ketaman pegebluk, Ndrawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titising dewa. Kok ketaman pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku dung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Sinuwun Ndrawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho pikir bener. Wah ning Sinuwun Mandura wis ora sronta. Petruk kantong bolong Bagong ketibal 27 pengelok nyelok mripat. Mung kere mung batur wani marang Kyai Prabu Kresna. Bagong mboten wantun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangeran nyuwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petruk bali. Kandha karo bapakmu, kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong melarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo cengele. Mangriyen. Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten napa-napa, kula akoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh ning alam padang niku mergo Semar sing mijekke ro Bak Simbok. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunake ngoten niku kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek mlakunekke Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Unah-unuh ngalor ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku merga kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Ora nek pancen lakone ngono kuwi sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah kene panjenengan iso menggalih. Rada penak e weteng ki, Truk. Mari, Gong. Mari. Tak nggo ngentut maktus ilang angine. Wis waras. Waras piye? Sikat saiki. Wis wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, ya wis pokoke siap terus mergane ora mung iki. Ndoro Garukaca, Ndoro Antarja bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ha, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu? Lho kok dibantu sebabe? Sing arep nyekel kowe ora mung aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migrain iki, Truk. Migreno ini pacul sirahmu men modar sisan ngene. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Cengengesan ora. Ora sembodole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garukaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah treh modar. Oh diajar kok ora males. Mergo ngenggonono kowe batur, kowe bekti karo Bendara. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Wih lah gleleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sungut iki tak peres metu banyune iso nambani wong loro nggo nguripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kon netel wae. Sing didedel sungute kuwi. Dedel dengkul matos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikai variasi, tak kira nek templekane. Ora templekan, Bagong. Nggih pun, nggih pun. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weling, aja dikapak-kapake, aja males. Sakarepmu nggonmu medeni Kakang Garukaca. Nek kowe diajar aja males. Siap. Tenan ya, Truk. Oke, oke. Pun kula lakoni, kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan bantu ning ketoke mung ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampeyan ambles bumi, kula ora iso ambles bumi e. Le nyeluk piye? Bagong kon gendruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Gong, paham, paham. Ngono ya? Nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo? Men jajal kok, Mas. Wong edian ora. Wah ya dijajal ya, Truk. Ha iya. Kok tiwas di ngonok-ngonokke ra metu, ha ta? Geton aku. Ha iya. Wis diweling kon ngonokke ping 3. Dingonokke ping 3 ora metu ya mung kesel tok, ha ta? Ha iya, dengkulmu amoh ora. Tengok mburi kene. Nek Ndoro Garukaca Ndoro Antarja tekan kene, tata-tata gong. Heeh, pakaryanmu kowe nek kowe dipala, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, diuripke, diuripke. Wis aku tak nang mburi, aku penonton saiki. Penonton piye engko nek Ndoro Garukaca ngantem kowe aja nesu lho, Gong. Aku ora entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati, aja males. Ora. Engko aku tak gedruk lemah ping 3 men Ndoro Antarja metu. Ya. Tenan yo, Le. Heeh, tak jagani terus, tak jagani. Ya. Kata dian Gatotkaca tinon tinon mapakarka suta tekabira Kresna. Oh, bekti kula Ndara. Ya tak tampa. Gus, bekti kula Den. Ya Bagong tak tampa. Nesu tenan iki, Truk. Nesu tenan iki. Mandeng kowe tanpa kedhep. Tata-tata lho, Truk. Ya. Wis siap-siap lho, Gong, gedruk lemah ping 4, ping 3. Andang lali ora. Ping 3. Heeh. Wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe, Den? Petruk. Nun. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Wangsul ana pitakonku. Oh nggih mesti kula wangsuli wong kula namung abdi. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Nun. Kowe wani karo Siwa Mandura. Mangene Den? Wani kula menika dasaripun rasah kakean gunem tanpa guna. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo wani karo punden Pandhawa, wani karo anak-anak Pandhawa. Petruk, aku ora sudi dibatur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora? Nek kula bangga, mesti wae aku mentolo karo kowe. Nek kula mboten bangga, mapano ngene Petruk. Ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Mirang-mirangke punden Pandhawa. Tak pancat pundakmu, tak untir gulumu, tak gembol dasmu, Petruk. Truk, truk, ora wani lho, Truk. Truk diweling ora wani lho. Menengo cerewet iki menengo. Mangriyen, Den. Kula mangunek-unekke napa-napa mboten napa-napa, Den. Kula tampa kanthi ikhlas. Jur kula menika batur. Kula nika pelayan panjenengan. Ning tembung sampeyan sing pungkasan niki wau teng ati kula kok kaya bajra lungit nyocok teng rasa. Petruk, nek kowe bangga mapano tak pancat pundakmu, tak gembol ndasmu. Nuwun sewu, Den, kula niki wong tuwa lho. Kula niki wong tuwa. Sampeyan niku ora ana sak kuku irenge umure karo Petruk. Oh sampeyan ngendas-ndaske kula. Apa wis apik? Apa wis bener menika sipate anak Werkudara? Aku dadi kaya ngono lakonmu. Ngapa ya, Truk? Cerewet menengo. Iki kula lara, Den. Sampeyan cilik kula ithik-ithik. Bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono. Bapakmu Ndara Werkudara wis satriya. Sing wis wisuh gedhe menungsa pinter mawon ning ora tau nyuwarani Petruk kaya ngene iki ora tau. Ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuwarani Petruk. Petruk wedhos ngoten ora tau. Apa meneh Ndara Werkudara ngundake ndase Petruk ora tau. Niku Pandhawa. Mbahmu nek kowe gelem tak critani. Mbahmu niku ratu-ratu ning jagat. Prabu Pandu niku ora ana ratu sing wani karo Sinuwun Prabu Pandu mboten wonten. Ning karo Petruk tresna. Karo Petruk sayang. Lha kok dadi putune cangkeme elek. Monggo sampeyan biyen ora ngerti, wong sampeyan ya isih bocah. Sampeyan ya isih bayi. Lha dadi sampeyan ngunekke kula Petruk tak gembol ndasmu. Sampeyan niku le nunggoni jaman dijedi teng Kawat Candra di muka sapa? Aku. Nanti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijoli blas. Niku labo-labet kula karo sampeyan. Lha kok dina niki ati kula lara tenan. Monggo nek ajeng mang potol sirah kula mang potol. Embane kaya dene timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene kula diglundungi mesti memet. Mesti modar. Nek apa to gunane Petruk nek pancen ora dinggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Nggo mang potol. Ndak selak potol dhewe. Mang potol. Kula ikhlas ning ngene iku. Nek nganti nyawa kula ucul saking raga mapan teng swarga teng rika ketemu kalih Mbah sampeyan Prabu Pandu. Lho Petruk kok wis mati. Empun. Kena ngapa, Truk? Pun tek baterene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah, mboten luput. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Yeah. Ye, wong iki nek cerdas ngene iki, Gong. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo kowe selawase urip ora tau iso nangis. Wong anakmu opname kowe nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot kowe ora. Kowe iki wis ora ndek rasa sedih kok iso nangis ya, Tru. Mripatku tak culek dhewe. Nganti mbrebes metu apa luwe. Terus Ndara Garuda tak tangisi, raine saya pucet, saya pucet, saya pucet, aku saya mempeng. Mesti mikir tenan Ndara Garuda. Bareng aku ketok terus tak ulungke sirahku dhewe wis saya gemeter. Telapakane tangan kemringet, nervous. Heeh. Wah, gayamu. Nervous ya apa? Panganan. Wah, ora dong kok. Nervous kok panganan. Brubut mayu. Sukses rasa gedruk lemah ping 3 rasa. Andarantasena mau welinge ya pokoke kok gawe wedi ning aja kowe wani, ngono to? Heeh. Nah, saiki didum. Apane? Lho gaweane. Maksude? Aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Isih siji. Ora adil ora apa-apa, ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe ya dukungkon bapak. Awak kaya arep masuk angin ya, Tru. Gelem ora? Nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ngono, Tru. Antarja iki ampuh, ampuh ning kudu nyambut gawe. Piye carane? Akal ki ora bakal menang karo akal. Lho cara aku iki mau Ndara Garuda arep muntir guluku tak lawan nganggo akal, tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu duwe akal, Go. Aku ora iso mikir, Tru. Wong sirahku gedhedhuk. Sirahku gedhedhuk apa? Gedhedhuk tembok banter banget. Aku ora iso gagar otak. Sebabe? Ora duwe otak aku. Ya duwe. Cilik. Cilik dengkulmu mlocot ora. Ya, aku tak ngaso ning ngisor wit kae nek Antarja tekan kene wangsuli. Petro nanti Bagong. Ngopo golek Petro? Arep tak pateni. Lho, wani ora. Brus, wah rame nek kowe perang. Rame cengelmu kowe. Seneng nek aku modar. Ha. Wah, bombong kok krasa. Bombong kok krasa. Ya wis ngono wae terserah arep apake sak karepmu. Aku tak ngaso kesel aku. Truk. Ngono aku disembur. Ha piye carane aja disembur? Wong kuwi nganggo akal. Duh. Antarja jedul tak takoni. Madosi sinten, Den? Petro, Petro mboten wonten. Truk. Nyemelangi. Lho kok malah rene to kowe iki? Rono to? Aku wedi. As. Kono rono kono. Engko kowe jajan. Ora, ora. Aku lho tak jajake lho. Iya iya engko. Sangune Semar isih 150 aja kuwatir. Ora nggo jajan. Ora wis. Kok kuwatir ya. Tak lindungi, Truk. Ya. Nyambut ngono kuwi aku seneng. Heeh. Amos Suramarata, Jayamarata. Rasa sumbar. Rasa sumbar ketoke kowe iki wong meneng ning menangan. Ketoke. Heeh. Ketoke kok kalan. Usuk kalah menang pokoke gleleng lho ya. Antenane kene, Truk. Ya. Jedul saka njeron bumi. Ndara Antarja. Iya, Bagong. Enten napa kok pasuryane abrit? Bar ngunjuk anggur napa? Ora. Lah kok abrit pasuryane? Aku goleki Petro. Nun, goleki Petro. Oh, Petro iki ngeyel kok kandhane. Truk, sing goleki iki kowe. Wah, jan wak pancal raimu tenan. Wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku ki nutupono. Aku ora ana, aku tok slametke. Tok aku ben leren. Lah ora ngono. Ya. Bairono, Bairono. Petro ora ana, anu mboten nonton. Kowe mbudheke aku. Kowe bareng bukan karo Petruk ning kono, padahal aku ora krungu. Wah, Truk. Krungu e, Truk. Ora tak cuwek matamu wis wis. Kono bali rono, omong nek kuwi mau swara radio. Oh iya. Niki wau radio. Gelombang FM. Gelombang FM, gelombang FM Bagong. Nun. Bagong ndi? Kok Bagong Petruk ndi? Truk. Piye sik goleki kowe ta? Ana kleru le omong. Satria kok kleru ya, Truk? Ah iya. Ha ta, Truk? Ora seru-seru. Ha ta, Truk? Lali ya aku. Madosi Petruk. Iya. Terus ajeng manapake? Petruk arep tak ajar. Lho. Petruk niku wis lulus e. Lho. Kok arep dibelajari? Tak ajar tak tutuki sirahe. Bumi goncang-gancing langit kelap-kelap. Ah, biar lintang kang kumedhap. Titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita. Ilir-ilir, ilir-ilir. Ngapa kowe guyu Antarja? Wong ora kaya kowe. Kahanan kaya ngene kok isih iso banyol. Ah, Karang Bagong dawuhane banyol e. Hah? Karepmu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petruk, terus aku ya arep tok katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora, Jo? Lho. Jo sapa? Jo ki jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang Antar ngono, ha. Metik apa ora kowe nek Antar? Wah, omongan karo wong kaya niki malah mumet siraku. Ngombe obat. Kuwatir. Aku nggawa apa? Peli kita. Hus. Bel kita. Ah, bel kita iki cangkem. Mangkel aku. Ngombe piye? Ora. Apa aku goleki Petruk? Petruk pokoke ora arep kena digoleki sapa-sapa. Petruk takon ngaso. Aduh. Petruk wis mulih. Ngaso apa mulih? Mulih. Mulih apa ngaso? Ngaso. Molak-malik ora. Korene Petruk, ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karepe Antarja. Ha wis genah aku malang kene kok. Anggap aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo sing tak adene apamu, Jo? Ora minggat, ora ngerti kridane Antarja, sembur mlonyo awakmu. Wis aku sik, aku sik, sabar. Sabar, wah bahaya iki. Nek ora jaga jarak semene ora cuh ngono kena aku mlonyo tenan. Cilaka aku. Ngopo mundur? Ayo ndelok jarak. Engko nek ngidoni aku tenan, aku iso mlonyo tenan kowe putu ula e. Aku mung wong biasa e. Ning ngene, Jo. Iki wis dadi anteping tekadku. Aku tetep kudu mbelani Petruk. Yen ngono kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Maju mrene. Waton ora idu? Ora. Gak aku nek idu. Aku gelem maju ning ora idu. Ya ora. Nek idu gal aku. Ora. Kowe iki nek idu adoh banget. Aku nek idu mak ngono tok. Arep ngopo kowe? Jo. Opo? Kowe ngerti ra aku anake sapa? Lho kowe iki anake Semar. Ah, pinter. Semar iki sapa? Semar kuwi radong kowe. Semar ki Sang Hyang Ismanto. Kok bandem rek ngapae, Truk? Hah? Hah? Ana no? Ismaya. Hah? Ismaya. Ismanto apa Ismaya? Ismaya. Ngono kuwalat lho. Bapak ki titisane Sang Hyang Ismaya. Kuwi kakangane Bathara Guru, Jo. Dadi bapak ki asline dosen. Panggilan. Ora ono Bathara dosen, goblok banget kuwi. Bapak iki kakane Sang Hyang Guru. Ngono terus kaya aku nek matur kamu lho ngono. Oh iya. Bapak iki kakane Bathara Guru. Bapak iki dewa. Bapak iki kesektene asline ora ana sing ngimbangi. Ning bapak iki ora tau sombong. Bapak iki ora tau umuk. Bapak iki munduk menggunakan ilmu padi. Tegese apa kuwi? Ilmu padi kuwi nggo nambani wong ngeleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Dadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak didaya ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja. Yen anake kaya Gareng Petruk Bagong iki iki ya dikeki aji-aji Jaya Kawijayan. Ming welinge bapak Gareng Petruk Bagong kowe tak weni aji-aji iki, aji-aji iki ampuh kegila-gila. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu nggunake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani Kakangku Petruk karo aku wis ra iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane iki kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak tokke. Tak tokke jo. Ayo kaketokno. Rekoso le nguwali talenan iki lho, Jo. Sing arep totoke iki apa? Aji-aji jenenge Ancel Galeng. Petruk ki arep semangkean apa-apa dibandem, apa dibandem. Waduh, ngenengi bakul es. Mudar. Ngenengi gelase ora. Hah? Dadi nek aku gelem ngatek Aji Jaya Kawijayan ki nek meng kowe. Cil. Tanganku iki sawangen, Jo. Tanganku iki sawangen. Ki telapakku ki nek saya abang, saya abang. Kowe sing ngeyel tak dumukke nang dadamu. Ora jemblong tekan geger, aja tundang Bagong. Wela. Ora wedi kowe, hm? Gugu karepe dhewe. Sawangan iki telapakan. Iki neng prapatan wae gawe geger wong sak jagat. Tanganku iki tak acungke ngene iki abang. Nek ana montor ora mandeg mesti disemprit. Cah kae kesuwen ora rampung-rampung. Iya kok sik. Nyoba apa piye? Njajal apa piye? Oh, kuwi rungono keprake wis banter banget kuwi, Jo. Rungono. Iki nek nganti tak dumukke nang dadamu, Aji Sasra Wirayang paringane Sang Hyang Ismanto. Ora jugruk dadamu aja tundang Bagong keparat kowe. Udar. Piye, Gong? Wah, meh putus asa aku. Kok putus asa tak getak-getak ra wedi-wedi. Aku wis saya wedi, saya wedi, saya wedi. Tok kapake to le tak apusi. Tak apusi piye? Aku anake Semar, Semar iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya. Dieling-eling to? Oh, tanggaku Ismanto arep tak kon lunga kok. Meng kelingan terus e. Ismaya, Ismaya, kuwi maringi aji-aji karo Bagong. Iki sawangen iki. Ngopo ngono kuwi? Dada, dada dengkulmu kuwi. Telapakanku iki sawangen Antarja. Nek nganti iki abang, iki tak tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Waduh. Apa iya? Weh, kowe iki ora percaya, Tru. Telapakan siji iki tak tamake gunung iso jugruk. Oh, to. Heeh. Pek jugruk kabeh. Gunung kok suarane mak pek. Aku wis tak tes terus. Wah iya to. Loro. Tak tamani telapakanku jugruk ngiwa, jugruk nengen. Gunung ngendi kuwi? Gununge bojoku. Oh setan ya ora. Kowe ngrungokke tenanan kok. Antarja saya pucet terus nyemplung anu ngeleng ya, Truk. Heeh. Tak uyuhane aja. Men kaya jangkrik lho, ora mungkin kaya jangkrik kok. Rampung. Urung e, Gong. Ngopo? Ayo sing joget-joget kae sapa kae? Endi ta? Oh, wong edan ngono kok udu. Sing ngarepe kok. Wah, Patih Mandura. Heeh. Sapa Praoto? Pragota, Pragota. Nek kae ora ana welingan sapa-sapa, Tru. Nek nyekel awake dhewe diajar wong loro, diajar wong loro le. Mangkah anggro sesumbar tindho bumi kunjing kumaluduk kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang. Oh. Oh. Waduh, lagu. Nampa dawuhing Sinuwun Prabu Mandura bareng didhawuhi kon nyekel Ponoka. Aku kok malah geli dhewe. Patih kok kon nyekel Ponokawan. Petruk. Mripate dipendelekke ning ora jembar. Ayo lho, jilih mripate adimu kae sing kaya ceplok andhok. Aduh, Bagong nganggo training abang. Wile nyolong ngendi kuwi? Wah, lah arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu. Ha! Ha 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 ha. Wah, mbrese cengenges bandem batako raimu. Waduh, digertak kaget aku. Wah, bape kaya batang. Waduh. Petruk inggih. Meneng. Patih kok kakak. Mbaya meneng. Oh, tapuki sisan kowe. Ayo, cungar-cungir ayo. Arep guyu meneh kakak. Kang gresing. Wah, tapuk tenan. Ndara Pragota, ya. Tindak mriki dawuh Sinuwun Prabu Mandura nyekel kowe. Kon nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Ah, aku ora ngerti. Lupute apa, salahe apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to ning guyu niku mbok los? Mburimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyin. Nek pun dijagal ajeng mang bondo ajeng mbleh sak karep sampean. Mergo Petruk niku menungso. Lho, wani aku. Lho sing tak wedeni apa? Wah, cencang jenggot kroncak-kroncak ya. Yang lungeng kadung mabung. Bye. anggota wonten timbalan. Kowe tak utus supaya nyekel Petruk karo Bakul, aku malah mundur. Piye kabare? Nyuwun pangapunten. Najan namung drajating Panakawan nanging pancen sekti kalintang jayaning perang. Nyatanipun kula dipun gulung kalian Petruk kandhong bolong kula semanggaken sinuwun. Wah, gugu karepe dhewe. Manusmaning jajaran iblis lanat. Petruk kandhong bolong, kowe ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias Maranata Mandura Prabu Baladewa. Ora minggat tak glandang Nenggala jeblok wetemu barat. Wah, nek ora mlayu modar tenan aku. Sinuwun Mandura duka yayasinipe. Petruk kandhong bolong ora minggat. Saka negara Ngamarta glandang Nenggala jeblok wetengmu. Terus tangane mak biar. Kaya nyekeli kembang api kae ora pangling Kyai Nenggala. Mlayu sipat kuping. Wis mbuh bakul apa-apa tabraki kabeh. Iki nek ora mulih ning nggone bapak, Pak, ngaturaken ketiwasan, Pak. Wah, kula semanggaken ndak. Bagong. Aduh. Aku kok ya lali nek nggawa adhiku to ya. Lha ku mlayu banter banget. Monggo Bagong kae nek mlayu pupune gathuk. Suasane mak kok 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 kok. Mati le. Kowe le balik kesuwen. Sinuwun Mandura wis gawa Nenggala. Iki Bagong barang melu slira-slire nang kene. Nyus. Pecah sirahmu. Lho, Gong, heh? Slamet kowe. Aku ngojek e. Wah. Ngojek ah, kowe asem kowe. Aku sogah melu tron acarane ngono kuwi. Kowe iki nek ngejak wong ki kelingan, ora micaki. Sinuwun Mandura, Petruk ora minggat klepat, aku bingung aku. Prabu Baladewa saya cedak. Ana tukang ojek langsung tak cengklak. Lari, Mas. Kono ya langsung gas. Weng. Aku ningok ngiwanengan kok rindih banget iki. Bul montore Yamaha 75. Suarane tok le banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa lho. Lho. Ndara Baladewa nyelip ojekmu. Ah, aku ora ngerti. Aku kurdung Bagor e. Dadi kaya numpangke wedhus. Aku langsung nek ngejak wong ki kelingan truk. Ya ora nyun ngapura karang ya. Wis yo mulih yo. Hah? Mulih. Mulih piye? Mulih lapor bapak nek ora entuk gawe. Terus mung perkara Baladewa nggawa Nenggala, kowe wedi. Ha mestine wedi Nenggala ki pusaka kadewatan pusaka ampuh. Ki lho wong nek ora tau ndelok critane para ulama, critane para pinter. Pusaka ki ampuh saka kareping sing gawe urip. Pusaka ana dayane saka kersane sing gawe urip. Kowe ngerti ra? Tau diceritani nang sekolahan ora? Apa kowe suwita ning gone Pak Kiai diceritani ta ora? Apapun sing dumadi nang donya, iki eneng dayane apa wae, kuwi saka kersane sing kuwasa, saka kersane sing gawe urip. Contone nalika Nabi Musa doyak-oyak tentara arep dipateni jaman semono, entuk firman saka Gusti Allah, Musa, tongkat kuwi sabetno Laut Merah, disabetke dadi mbelah. Kuwi merga saka kersane sing gawe urip. Iso lho truk Nenggala kae, kowe maju metuki Nenggala, terus Gusti sing akarya jagat Baladewa kok pakartine sak ngisoring dramakan. Baladewa pakartine elek. Nenggala ilang dayane, cocoke kowe, kowe ora apa-apa. Lho, ora gleleng, ora. Saya mulih wae. Aku ora percaya cangkemmu. Ngayal wae. Lah nek pancen kowe wani maju, aku ora nggo, aku ora ana masalah ora Baladewa. Apa? Aku ora ana masalah ora Baladewa. Lah mau padu ning kedaton mau padu apa? Lho, aku kan nantang. Kowe iso nglangkahi bathange Petruk? Kan ora muni bathangku. Ha ta? Lah aku kan ora nantang. Aku kan om mlayu. Kok sagoh? Iya ya. Ha iya. Aku kan ora ono masalah. Sing ono masalah kowe. Ha kejaba nek Baladewa sumbar. Bagong ora bali. Jojoh Nenggala, ora mlayu aku. Langsung tak ungalke dadaku. Kowe golek aku piye? Aku tak ngono. Nyok Jojoh Nenggala. Ora muni Bagong. Sing diancam Petruk kok. Petruk iki apa aku? Aku. Ha kene. Ana tandange. Engko nek Gusti wis njabut ampuhe Kyai Nenggala, ditamake kowe ora apa-apa. Aku ora percaya karo omonganmu. Kowe iki nek omong ngono kuwi engko nek aku ketaman mati tenan, kowe seneng-seneng. Truk, kowe iki kakangku kok aku seneng-seneng ki nalare piye to? Lah iso wae kowe seneng-seneng. Ora. Ning aku njaluk kowe aja mundur. Isin aku nek kowe mundur. Oke. Wis tak lakonane mati ya men. Ha ngono. Wong kowe urip ya mung doyak-oyak bang plecit kok. Ha iya. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Sedina pirang-pirang ewu mung nggo mbayari. Aku iki ciduk kowe kredit. Angger-anggeran didit ya wis men. Goleki gaman. Oke. Manut apa aku? Manut kowe. Ya. Bendo. Kita jileke bakul degane. Ya sak karepmu. Kurang gayeng ketok iku. Wis iki wae gayeng. Ya. Gawane. Karo titip, Gong. Apa? Dompetku iki nehno bojoku. Omong bojoku nek aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan 1000. Omongane aku mati. Oke. Ngono kuwi lho. Ikhlas ro nyawane nglambi bapak. Ya. Karo anakku sing barep kae wis arep lulus sekolah, sesuk nek butuh ragat dolno Tegal ngarep omah. Oke. Anu mobilku sing ning samping omah kae dolen sisan, Gong. Payu pira? Mesine ora ana. Lha pokoke sapa sing gelem nuku tuku. Oh iya. Lho kae kan ra ana bane mung ditumpangke watu to, Truk. Pokoke nek golek ragangan. Oh iya. Ya wis. Karo apa jenenge iki pitikku sing akeh banget petelur kae sing aku ternak kae dobane ya, Gong. Heeh. Kowe ya sok nilai to? Heeh. Berarti nek esuk kae sok nang kandang pitik kan nilai ndok to? Ha iya. Duleki keok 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 arep ngendhok. Sesuk aku berarti ganti pekerjaanmu. Heeh. Dulekane ya. Oh, ning aja nggo jempol. Mati pitike, nggo jenthik sing pas. Keok ngono. Nek nggo jempol keok. Modar, ndoke ra iso metu. Ya. Wis tak mangkat, Gong. Sik. Anak wis tok titipke. Heeh. Omah titipke sisan. Terus liyane wis. Sik, Truk, karo tak goleki orong-orong ketoke tiba ning pangkonku. Medeni. Terus liyane ora. Engko nek kowe lali lho. Engko kowe mati, lali ra weling apa-apa dadi memedi. Ora usah dipikir wena-wena. Ya. Sapa sing urung? Wis kabeh kok. Deleng-eleng. Sapa? Bojomu? Titipke kowe sisan. Mbangane kliya. Rondo ki ngrekoso lho, Tru. Kan tak openi ra masalah. Oh, ngerti aku asline kowe seneng suwe to kowe. Ha ta. Anakmu sing barep ora anakku. Oh, setan ya ora. Mula kok rupane beda. Kae tok kae wis karo aku 3 sasi kok. Wis ben ra apa-apa aku sing ketuku komanan 6 sasi kok. Cah edan ora. Amok Surawarata, Jawarata imbang yen para padha. Nggih. Wah. Anu semare cacalan iblis. Lho. Lah iki Petro kok nggawa bendho iki kowe? Surasa dadak kok kan gunung tanpa guna. Ayo, iki Petro kanthong bolong. Iki Nenggala iki pamunaing satu sekti. Samake gunung jugruk Sekorasat. Iki Kyai Nenggala pusaka kadewanan. Wis iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Iki apa kuwi sing apa? Mati dening aku. Kresna sinayang mangglung mintonaken mintonaken dewi kramanira. Ong kang mitiran ing asta aning asta. Jernyatanipun Petruk menika tasih panakawan paduka piyambak. Menawi ngantos wonten murinanipun Kakang Semar, sinten ingkang badhe kapitunan tan wandi namung para Pandhawa. Iki kula nyuwun pangapunten Yayi, mboten saged amambengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Lajeng kepareng paduka sakmangke kados pundi kula aturi tanggel jawab nelampanipun Petruk kantong bolong. Sakmenika ngaten kemawon. Menawi pustaka Jamus Lima Sada kaparingaken dhateng kula, tumunten kula boyong wonten negari Ndorowati. Mangke menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang, kula badhe ngunduraken pusaka. Sasampunipun kula ngunduraken pusaka, tumunten kula badhe ngupadi wonten pundi kendhangipun Petruk menapa tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu pangandika paduka menika saged ingkang rayu gemi. Menapa kula nate ujar lelamisen lan paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Menawi tra mekaten monggo pusaka kula aturi nampi. Nanging menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang, pusaka kula aturi ngunduraken. Lan paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Nok ngestaken dawuh. Koko Prabu, nggih. Kula nyuwun pamit rumiyin. Lho, kok njaluk pamit dhisik? Tegese siadi ora ngantipun Kakang. Koko Prabu kula aturi lenggah wonten negari Ngamarta langkung rumiyin. Menawi kula menawi sampun mangke damel padhang negari Ndorowati, tumunten kula ngunduraken pusaka Koko Prabu kula kanthi kondur. Ngono. Inggih. Oh ya. Pun Kakang mung kari manut. Yai tumuli pusaka kula aturi maringaken kula nyuwun pamit. Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. pun Kakang sowan nang Praja Ngamarta, mesti pun Kakang nampa panembrama ingkang banget memalatsih. Nanging lha kok ora kaya sagedhagan iki. Gligaping paningal para Pandhawa kadang-kadangku kaya sajak. Semu ora percaya marang sowaning pun Kakang. Yai Haji, wonten menapa? Werkudara eneng apa, Dimas? Arjuna mara gage matur eneng apa? Koko Prabu Mandura eneng apa? Gusti Kresna. Kowe iki aja gawe bingung pun Kakang lho. Nggih, wonten menapa Prabu? Lah iki mau lagi wae kelakon-lakone. Siadi matur saking Prabu Darmakusuma yen to negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala majati yen to tinimbalan pustaka Jamus Lima Sada. Nganti pun Kakang geger karo Petro, Petro keneman nenggala kendang Amracundang. Pusaka mbok asta. Lah kok saiki bali meneh negara Ngamarta iki karepmu piye? Oh ngaten to. Yo. Setyaki wonten timbalan. Iki tegese eneng surya kembar. Mboten ketinggal kok Prabu. Ya wis, mengko tak rembuke. Yai Haji, kula wonten paring dawuh Werkudara. Apa? Wis ora usah dadak menggalih sing werna-werna. Nadyan panyakra bawamu karawan pun Kakang, kuwi bebasan tumpuk undung nanging kabeh mau sirnakno saka lambe atining Siadi. Yo. Perangan ingkang padha lenggah ning kene ora ana ingkang tak percaya kejaba amung siji, ya kuwi kadangku panengah si Arjuna. Merga Kresna karo Janaka kuwi padha karo siji nanging dadi loro, loro nanging manunggal. Ya, Janaka ya Kresna, Kresna ya Janaka. Arjuna wonten maring dawuh. Umpama pun Kakang kuwi kembang si Adisarine pun Kakang geni si Adi urupe ora bakal dipisa dipisahke dening apa wae. Mekaten Koko Prabu, wengakno permana jati. Ayo gage. Sawangan nganggo netra batin sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi aku apa dudu Janaka? Koko Prabu, mboten kinten babar pisan menawi negari Ngamarta kelebetan telik Mangendrajala ingkang dusta pustaka Jamus Kelima Sada. Koko Prabu, kados pundi lelampahan menika? Werkudara, nggih. Mireng to, Yayi? Krungu. Wis, yen Siadi krungu tegese iki dudu caping Kresna, nanging ature adimu Madukara. Yen to ingkang nggawa pustaka Jamus Kelima Sada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang memba Paranata Ndrawati ingkang keduga nyidra pustaka Jamus Kelima Sada. Werkudara. Werkudara kuwi nggon wutuh. Apa sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya, mongko sing tak sawang boyong wujuding pustaka Jamus Kelima Sada. Wujute Kresna kakangku. Perkara kowe arep aling-aling nganggo ucape Janaka mangsa bareng. Yen kowe ora iso balekke pustaka Jamus Kelima Sada, aja ngaku kadang tuane Werkudara. Pikir-pikir omongane Werkudara kuwi nadang wong mloho ning bener. Sing nggawa pustaka Jamus Kelima Sada aku weruh dhewe wujute Kresna. Arep kowe aling-aling nganggo jenenge Janaka. Dadak nganggo kembang lan sarine geni lan urupe ambel gedes. Sing nyolong pusaka kowe, baline ya saka kowe. Kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Kelima Sada. Padha karo kowe mbabar wirang Baladewa ning ngarepe kadang-kadangku Yai para Pandhawa. Aku ora sudi duwe kadang kaya kowe kuwi Kresna. Koko Prabu kados pundi? Setyaki wonten dawuh. Mung kari kowe lho. Barengipun kowe ngunek-unekke sisan ora? Mboten, oh Prabu. Ayo to, mumpung ana kalodhangan. Mboten, panjenengan pepundhen kula. Setyaki tungguna negara Ngamarta. Lho niki Arjuna wonten dawuh. Ayo melu pun Kakang. Pandhawa ingkang kurang tanggap marang sasmitaning Semar Badranaya. Aku ora wis matur bola-bali to, Semar kuwi samar. Semar kuwi ora iso digagapi penggalihe. Nangis ning ora sedih, guyu nanging ora bungah kuwi Semar. Nggih. Monggo Semar wis utusan Petruk merga Semar weruh yen to negara Ngamarta ana mendung bakal dadi udan. Nanging Pandhawa ora tanggap, mendung wis dadi udan. Saiki mung kari nyuwun pangapura marang karsaning Kakang Semar Badranaya. Ono Kakang Semar, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bekti kula, Pak. Bekti kula, Pak. Eya nala garing Bagong tak tampa. Enten apa, Gus? Sumengko pengawak Badrandamar sasi gita anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken, kula ajeng nyadhong dawuh, Den. Kakang Semar. Malah setemene praptaku ning Karakadempel iki mung kepengin nyadhong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Bab napa? Mesti wae Kakang Semar ora kekilapan lakon ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Malah ndak kira anakmu Bagong wis matur marang Kakang Nayantaka. Wancen leres. Kula dhewe malah bingung. Lah kok dados kaya ngonten kahanan ingkang dumadi wonten praja ing Ngamarta. Mongko nyatanipun niat kula niku apik, ning lah kok jebul wonten lakon sing kaya ngoten malah ature Bagong Petruk mungsuh sinuwun Mandura. Petruk kenging Nenggala ical dipun kedhepaken. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun Panakawan Petruk. Ah, lah niku sing marai kula bingung. Sing marai ati kula ora jenak. Merga Petruk mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun kejawi saking menika pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada ical. Den niku pusakaning Pandhawa. Mongko ilange diasta dening Sinuwun Ndarawati. Mula ingkang saking menika kula nyuwun kanthi sanget perkara niki ampun padha kendelan. Awi digoleki supaya katon padhang kana negara Ngamarta. Banjur miturut Kakang Semar kepiye? Aku kudu kepiye, Kakang? Sampeyan mboten sah pripun-pripun. Ning gandeng sedaya menika sami priksa, nek ingkang ngasta pustaka Jamus Lima Sada menika sampeyan, sampeyan kudu iso ngresiki jeneng sampeyan dhewe. Aja nganti kabeh padha nyengguh yen to Ratu Ndarawati menika mentala kaliyan para Pandhawa. Sranane manggoleki pustaka Jamus Lima Sada. Kejaba saka niku sampeyan ya kudu budidaya goleki Petruk. Anak kula isih urip napa pun mati. Nek isih urip teng pundi papan dununge, nek pun mati mang kukup kunarpane Petruk. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk. Niku mawon, Ndara. Miyat langening kalangguan aglar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot etan padhang kasoran pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga jagat paisaning Bathara Wayapura jagat. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Ya to yen pancen kaya mengkono aku ora bakal selak. Aku mung mundhi dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Ah, nek ngoten kula matur nuwun. Aku tak goleki menyang endi dununging pustaka Jamus Lima Sada. Lan yen iso mupaya menyang endi dununging Petruk. Matur nuwun, matur nuwun. Kanthi swara mekaten negari Ngamarta badhe padhang, sampeyan ya iso ngresiki kaliyan asma panjenengan. Aja nganti banger bacin merga digunakake dening panjalmaning mungsuh ingkang Mimbanata Ndarawati ingkang ngasta pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Aku nyuwun pamit. Kula kanteni anak kula. Oh. Sumangkah anggo sesumbar lindhu bumi gunjing gumaludu guntur ketum lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara. Ing sapa iki? Durung suwe nggonku mudhun saka Palwa ngrit Wadyabala. Lah kok ketemu ana pawongan baguse ora jamak. Ngono Nalindra mudha sapa? Takon karo aku Nalindra ing awau langit Prabu Dewaningrat. Kowe sapa Raden? Aranku Raden Janaka. Raden Janaka dasar Paranyata. Mlonjong botol aku mungrit Purwadyabala wigatine. Nedya ngupaya negari Ngamarta. Yen wis ketemu wujuding negara Ngamarta, Pandhawa bakal tak tingkes awit Pandhawa ora bakal duwe kekuatan. Ngerti yo? Pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Lima Sata iso direbut dening wong tuaku Bapa Begawan Dewa Kahana. Mula niatku bakal mbondo Pandhawa mbedah negara Ngamarta. Aku ingin dadi ratu negara Ngamarta, Raden. Tresmak bathuk mata mlorok ora ndedelok. Kowe ngrasani bakal mateni para Pandhawa ning ngarepe Janaka. Janaka ki panahing Pandhawa. Kowe lah dalah yen ngono sing edan nemoni macan. Apa abamu? Ayo babar pisan ngibarate kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke. Nanging tak pri-pri pang-pange. Kowe tak rangket mung kari sedulurmu papat. Mula jajalan Janaka legane ing atiku. Pangandika maduka menika mboten sedayanipun leres. Kok iso ngono? Nyatanipun Pandhawa kecalan pustaka Jamus Lima Sada tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang. Naminipun Raden Janaka. Kula kawon lan Raden Janaka minggira trajange dhewe nggih. Raden Janaka pendhita tuwa Dewa Kahana. Kowe ingkang nyidra pustaka Jamus miang jimat Lima Sada. Ora mbok balik tak nggo gatheng siramu damu dadi kandha kowe. Mati. Janaka kasinggihan Koko Prabu. Eneng apa? Kula sampun mangertos sinten ingkang ngidra pustaka Jamus Kelima Sada. Sapa Yayi? Pandhita tlatah Sabrang nami Dewa Kahana. Lah kok si Adi ora mbudidaya ngrebut? Kula sampun budidaya parandene cabaring damel. Lho. Si Adi kalah kasinggihan mekaten. Weh lah, ora pati nduga mana kaya ngapa wujude pendhita mau? Kendhita yot mimang kadanga dewa kowe ora menang Janaka. Lajeng kados pundi? Nderek pun Kakang, wonten pundi golek jago. Mubang mangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanikara sageter kene donganing kung lir wuwu sing pine panca mangsuli kandha ing ajeng Kilura Petruk kandhong bala ingkang kenging Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal dawah wonten tengahing wana Kilura Petruk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.